Loh, taek. Tadi ku gawe apa to? Arek kok gawe kelundas. Kok niku astronot ta? Eh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gawe apa kok niku? Katanya nang bulan kok niku. Helmmu iku lho kegedean, Deng. Anu, Cak. Helmmu kegedean, iku helm ta kobokan iku. Kok kaya wadah tawon. Mboten kegedean iki kula enak iso ambekan, Cak. Ya ono hubungane dok. Ngerti ya, antara ambekan ambek helm kaya astronot ngono awakmu. Apa iku omahe tawon kon gawe iku? Awak dhewe jange nangiran nih. Lah no, Ambek Israel lah kon gawe ngono, gawe ngene kek lho, kok kowe. Apa niku? kula ajenge dijak Cak Mat kabulator. Lho. Nang di guys. Nggih, ten anu, Cak, ten gone mriko lho, ten Tunjungan Plaza. Aja aneh-aneh nang Tunjungan Plaza Camat Kabulator gak tau merono, gak sok mulih kon kok. Mantuk, Cak. Napa kok mboten mantuk? Ai, helm iku kate numpak apa? Kok helm koyo ngono iku? Nggih, numpak mobil, Cak Suro. Lho. Kok numpak mobil kok helman lho, Do. Ya Allah ya Rahman, iso raimu gak ketok. Iku helm iku teko laran ta teko tambak ta teko ndi? Niki helm Cak Suro mboten tuku laraan. Helm melas koyo ngono iku. Nggih niki helm. Sing ngomong gawe ngono sapa mau? Tak kaplok kan iki. Nggih, nek nang embong-embong iku tok nggih helm sih Cak Suro. Ya tapi yo pas do, helm iku lawa dok. Koyok kemarin ndasmu lho gak ketok. Nang ndi niku nang embong niku jare mak nek nang embong-embong kok gawe helm to. Tapi yo ngono dok timbangane nggih helm nggih kemaron apa bisa. Nah, kemaron Yo, gak di polisi ya. gelap. Masa nyekel kemaron iku. Ya apa, Cak Mat Kabulator mau critakno, ya apa ngejawabmu ya apa mau. Ngajak kula. Do meneh melok aku ranggone Tunjungan Plaza. Nggih, jam pinten Cak Mat? Jam 7 malam yo. Yo. Lah kok Yamene iki jam 11 kok Yamene kok wis gawe ngono iki padha dijak bengi kon iki ya apa kon iki maksudmu iki? Nggih, kula kan anu Cak. Niku lho, on time. Apa gak krungu aku? On time.
iku artine apa? Gak ero aku. On time kok gak harus sampean gak guys ngono sampean. Tuh. Lek gak ero ya takok, aja kemeder. Apa on time iku? Ero aku kon. Percang percing kaya sujen. On time niku nggih cek mboten ditinggal ngoten lho Cak Suro. Lho, lek mboten ditinggal iku ya gandol. On iku cetekan. Time iki waktu, dadi waktu dicetek-cetek ngono ta. Mboten Cak Suro. Kula nek mboten ngenteni kecak iki kok wedi ditinggal Cak Suro. Lho. Kan iki jam 7 bengi terus sampeyan nggih helm. Kupingmu iso bosok kon marine. Mboten kan pas niki kula ngenteni sampai jam 7 malam kan langsung kula mencolot nang mobile kula. Kon nggih helm terus ngene lho, kupingmu gak bosok iku. Bosok mbok brongkos kaya pencit ngono ndasmu. Kuping kok bosok sih Cak. Tutupi gana udara iku semproten mari pisan, semproten gula cek dirubung semut. Mboten anu Cak Suro dirobong semut barang niku napa nih kupinge. Lah helmmu iku kon helman sampai jam ya Allah, ya apa rek ambek cacing anil ngomong cek angel. Kon dinteni wong akeh kon mau, kak metu-metu dadak metu kaya horek. Lah ya napa mungkin Cak Mat nganu ninggal kula mangkane kula Lho, Cak Mat mati. standby ini. Cak Mat mati. Lah apa kok mati? Cak Mat kok mati sih Cak Suro. Lah kan mau ngomong Cak Mat ninggal kula, mati bahasa ninggal. Ngawur lho tok dikaploki bojone lho, kon napakno iku. Tapi mboten mati lho Cak Mat niku Cak Suro. Baru ninggal awakmu, ninggal keluargae pisan lan. Kenapa sih? Mboten nih, nggih ninggal keluargane wong kate metu kali kula ya. Lah ya mati berarti. Kaya nang musola-musola lho, innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal ngono iku. Ayo, ya apa kono? Mboten. Niku lak anu Iku lak mati. yoan ngono iku. Niku mati Cak Suro niku. Ayo meninggal do. Kayak meninggal. Ngono lho. Mati kali ninggal niku padha ah. Ya padha lah. Telah meninggal dunia, ngono iku, ninggal. Iki ninggal awakmu, lek mau meninggal kan ninggal keluargae, ninggal kanca-kancane. Lah kon nak kancane niku berarti mati, Dok. Kena apa Cak Mat iku? Lah apa sih Cak Suro kok kena apa? Lho. Awakmu dhewe sing ngomong Cak Mat ninggal kula. Ya apa, lak mati Cak Mat. Lho, nek ninggal lak mboten
Kios nang gone Tunjungan Plaza. Ya gak iso dikubur. Loh, janjiane lo jam 7 Lho. Wis mati kon janjian jam pira ya gak iso, Dok. Sik ta, kon iki gak panas aku kupingmu. Kupingmu kon delek ndi ku gak ketok. Ya napa ya sampean iki? Sampean kuping nggih ten jero mriki Cak Suro. Jero ndi? Jero kulkas. Kok iso? Kon iki mah nemu helm teko ndi? Kon aja ngawur ae ngomong parkir helme kon joko. Iku pokoke gawet di besok lowodok ambek. Apa ndasmu iki cuwil sak kacang ijo ngono. Dok? Nggih, helm nggih ngeten niki Cak Suro. Helm inek niki. Helm apa? Inek. Helm apa? Helm pilek iku. Lara apa? Inek niku lho sampean mboten gawe blas ya Allah. Kon salahno. Kayak ono bodher tahun traflu ngono lho, ono helm pilek barang. Gapleki akeh wong saiki gapleki